lagi beli sini lah. Sirangda. Soalnya pengeceran kayak bisa ganti ikat gitu. Mana pikir gitu pengeceran. Mama Carmini Mama Surya dia ketik saking Wanasari dewe. Mama Aji, Mama Ali bos galon serang Mama kunci Jamila, sareng bos kacang Mama sangat dewe. Mas Bana Mas Pendi Malang Sari Gede, bos ratu sayur saking bulang dewek Mama Fitri sareng bos ratu sayur. Bos ratu sayur kelingan kenang sayang Mama Fitri Gede, bos ratu sayur bos ratu sayur. Matur kesubun bos ratu sayur saking bulang dewek Mama Fitri Kedik sing paling hebat. Mama Marli bos tempur mulak lor, Mama Sobari Mas Durjane Kedik aja lali kang ulis kusnan dewe. Kelingan joget ronggeng geduk ngomongin. Ya iya pokoknya ya gong lagi bokong. Mama Carmini Mama Suryati saking Wanasari dewe. Mas Tito bos Wijaya motor aja lok digawe ngamun wong becik mah pasti getiti. Mas Windu Citra Gede supir pop Sinar Jaya Mas Windu atur kesun. Kati bapak wenggori kang ora disangka-sangka diduga-duga. Aja lali Mama Tio Mama Etio Mama Arya Bosrok matur kesuwun Mama Tio sareng Mama Arya Dewi. Jago perang nih bagian kayak gini. Sembarangan sudah. Aja dikira, jangan lihat body dong. Ayo. Bos Putri Sancang sareng Mama Atta Jatiwangi sareng sesepuh Bangkalawa Dewi. Mama Ajing serang Mama Sangat bos kacang Mama kunci Jamila Gede, Pak RT Dharma Pak RT Mujib, Mama Ali bos galon Gede ngajarali Mama Citra Mas Windu supir box Sinar Jaya Kang Unis Kusnan sing Dasari. Mama Carmini Mama Suryadi saking Wanasari Dewi, Mama Tio Mama Arya bos rokok Gede, Mama Bagus bos tempuran aja nok lamun, Mas Tito bos Wijaya motor, Mama Aji Kusin kang due bongkok yal, Mama Gendon Bapak Adis Abah Sarapin Mama Akim bos ratu sayur sareng Mama Fitri. Bagian Korawa golong-golong semenit orang gimir. Ayo. Drona kudu kegawa drona. Terus belok laras belok. Si bos ratu sayur. Calon tuan hajat Olie tahun 2012 kok. Wis pancur. Bulan Mei sindene ya si Demekian gitu. Pokoknya singaran sinden niku arane Demek kabeh. Apa? Sing ngarep arep amplop kae. Iya.
Wis beli sinden cilik, beli sinden gede, ada si demek bakal sinden. Ayo mak demek. Orang terima, balik los. Katersenangan lagu yang laras belok, yo, tas ya. Apa Wasili? Yo. Ibu. Nah. Sajeke ketemu bos ratu sayuri karo bebaturan mamai Fitri sing kenal nyaran mama Warli bos pikir ora-ora karuangan nimpulaken tresna gumerlap ing dada yen tresna wis mlebu bos ratu sayur sajerone kalbu ora pilih bulu mamai Fitri yen awan kebayang bos ratu sayur yen bengi keimpi mamai Fitri turu bilali-lali dujung-june dupujaan kendulane ati sing tak sayang bos ratu sayur mamai Fitri sing tak poja mama Warli bos tempur awan kelawan bengi sampiran larane sapira-birani mamai Citra Mas Gindu yen ora kelakon kang lis kusnan duku ayang temen memasangan Sunan curang atine mamai Fitri sunyangga wirane sajenge ketemu bos ratu sayur ngerone kalbu ora pilih bulu yen awan kebayang mamai Fitri yen bengi keimpi bos putri sancang mama Atta turu bisa lali Ngundang keributan aslinya dari ajang perang ya biasa batu sandungan ki wonten mawon. Adi selesai ahli nujum pengen bela Korawa sebab para Pandawa lagi taplak kanggo persiapan maju ning Bratayuda. Orang sampean kudu kecatet ning Pakemeng Ki Dalang. Mu dalang Kedung Waru duwe beli pakem lakon karena tanding. Karena tanding sampeyan perang karo Jonal Janil Janol Jaruna inggih tapi perang karo Arjuna ning Jaya tandingan karena kula wis makan sumpah kula dados Narapati ning Ngastina bela bumi Ngastina nggih mangga niki diberesi Prabu Baladewa sing maju tenawa bitaksir kali ruwet dari Ngastina maju kang barat bakti padi pusaka nenggala acal kang triba yo maju terus
bisa dimungkir, kadar kang bisa dipumpang. Bos ratus sayur serang mamai Fitri matur Mama Tio serang Bapang Ria Bos Rokoy Keding Mas Tito Bos Wijaya Motor Mama Aji Mama Sangat Bos Kacang Mama Ali Bos Galone Keding Mamai Carmini Mama Suryati Sakti Manasari Mamai Citra Mas Bindunge Keding Supir Bok Sinarjaya Mama Ulis Kusnan Saking Widasari Dewek Mas Bana Mas Pendi Malangsari Ajalali Mama Warli Bos Tempur Sing Bulak Lor Mama Sobaria Keding Serang Mas Nurjan Media Motor Dewek Mamai Bagus Bos Tempuran Bos Putri Sancange Gede Mama Atta Saking Jatiwangi linepas peperangannya Prabu Baladewa melepasakan gaman Menggala. Menggala iku ya menggala. Sini bukune enek dibikuwi ya koplak ngono. Pusaka Nenggala den lepasaken. Jarekan dene wong wayang lan detik pitung penyukur. Sebab kang digawe dudu besi, dudu baja. Sing digawe siunge nakaupas mulane gaman Nenggala beli kena dimek petite ngandung bisa Pati Jengki Sronot sing nagri raksa buka kabur aman Astida pripun Raman dari siji maning ndame keteh putih sinyoman Anoman perlu kanggo tumbaling Bratayuda yen kegawan ing Setina Anoman langsung di ngaturaken matur kesuwun Mamaji Kusen Bos Bongko Mama Gendon Bapak Adise Keding apa sarpin Bapak Adis apa sarpin Keding serang Mama Warkadi Mama Ulis Iin Acarali memang Anoman kudu kegawa mengko kadang isun sing nyiapaken wadya bala keton bala sebrangan sing bantu Koramastina kula kang amat-amati sing katuan lamun kula melu barang selaku karo sampeyan ngetarani ning Anoman yangki sebab bakal Koramastina iku dudu model aku lah meneng ning Astina pokoknya sampeyan ngawasi sing katuan ya wadya bala digabung kelawan Koramastina nemuni Hanoman maka tengrek kamu ayo selang lamba kali guna jenengan sigrotan bolo tumingal
kacampur samyang dalih lirik katip litenggot dan wengkung manguncang niti benja sangat dini jilat nyong ngedeleng bus pak Surabiraga kayak buta sinamragil kanan kiri sang salintro mangke yo mas pasineko jajane budal hawedo yo mas witeng tresna jelaran saka kolino yo mas warna-warni sing wani pasti lir sumilir nembus sukma wajah sepi buka mana ingkang wong bagus ngenteni katres nganti awan bengi sunganti
Bapak Kiai ngerti seayat rong ayat toli diamalaken ganjarane lumayan. Singaran uluk salam kudu dijawab. Biyo kaya bos beya cok. Nganggo cotom laken. Lamunnya bos pelem bosok. Ya penampilan gong. Sebab singaran mahkota itu perlu gong. Apa mahkota? Busana. Coto melangken toli rokone nganggo cangklong. Krek jipo. Cinces. Bangga krek jegres wis laka penampilan kok. Bentingnya diselapi wadah kacamata sebelah tengen. Sebelah kiri wadah HP. HP kartunya ngau kartu Domino. Kring. Aja meneng karo meneng ning ngene kring. Wong ngantun mangan kuwi sedina rong dina kring. Bakal matok rangkong masih kring glendeng majikane. Apa maning Hanoman ora? Urip sebatang rokok, sebatang karak. Ya meneng ning pertapaan ki. Ya karuan are Hanoman iku karo Bapak Semar ku. Ya lamun watu kok butuh Bapak Semar, butuh Hanoman. Sebab umure aku sing awit lagi zamane Raja Rahwana kan wis langka. Anake Dasa Puja wis langka. Putune Dasa Wikrama. Ku digawe wong telu umur digawe 75-an umur iki padane. Jang pira? Wis rong abad luwih. Anoman masih anak uripe. Iya kayak sira pada wis 5 turunan kawin mah durung ya kok. Lah kasing gelem coba done sira krek. Jare Gusti Anoman rombongan Tumaritis dipersilakan kumpul. 3 menit beli kumpul beli keduman dokasin. Panitia lawu gare kok sebab sebab Anoman lagi mejangaken ilmu ning putra-putrane Gusti Jayasena. Gatot Kaca, Antarja, Jaka Entawan. Jadi bakal wong mejang ilmu guru dongeng disadap anjingaken ing ati sanubari. Aja nganjingaken nganjingaken luwihan wae. Mending lamun luwih dibagi. Kan iki gak awas-awasan. Dadi. Lah pengen ditangkap maning ya. Promosi mau beli apa-apa kok. Ya bangga beli di sing ngalem arep sapa. Sebab sing gubet, sing nyripet dalang birang-birang. Wis lakone dijukut. Alah, gemuyu ya Den. Geguyu apa? Kabar kulit digeguyu ya. SMS aja lakone gede kok ya sembarangan temen. Semare mati ala kuburane ya saya umbar. Ilmu iku wajib diamalaken. Dari jam 12 iki wanci goro-goro jare wong ngerti lahir ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Setitik kudu ana ngomong ngono gong. Sebab senine aja seni monoton. Lahir Kanjeng Nabi iku tanggal 12 jam 12 bulane Rabiul Awal. Mulane bakasi ngalami miang haji jadi haji mabru waktu umahe Kanjeng Nabi dilahiraken ing kono weruh. Mulane engko aja pengegong arep miang haji ndeleng peninggalane Kanjeng Nabi. Pengegong mung oliye ku ninggange ku taun 2050 tuh.
Sekali ngomong aja terlalu bukan bisa ulung sumi loh. Ya ulah dumu kan sih ya. Kin jare bos galon lara ati disambung maning sing Mas Bendi Malangsari jam 1 bengi kiriman kanggo Mas Bana sambung malih saking Mas Tito CS buaya dikadali buaya ning ngecrek kadalena Bu Melodi sing Mamat Citra supir Bok Sinar Jaya Mas Windu supir Bok Sinar Jaya Malik tetep demen dilanjute yuk urut-urutane apa jadi sinden metedas Iya. Jam 1 bengi wong wis turun lali ari kula pikiran bae angel pisangan digawa turune mimite di sampai jam 2 mimite di hati tambah kacau hubungan kita wong loro kapan bisa tepung jodoh yen dadi siji seneng dingati najan klanti minggu tua Mas Windu kula nerima Mama Citra kula suka yen dadi siji Kang Ulis Iin senang ning ati Mas Tito najan klanti ning gubuk tua Kang Ulis Kusnan kula nerima kula suka soal garatalan benda nomor 2 sing penting kita wong loro suka rasane wis ora tahan rumah tanggalan sampean kula dianggep aja mader beli duwe rasa sabun dina didelara yen abdi doyan demenan kula gak bisa selingkuhan kula di arep arang li bakal larang asa buaya di kadal aja kadiran dadi wong ganteng Mama Citra aja kadiran dadi wong sugih Mas Bendi wong ganteng pira lawase wong sugih pira suwene duh kula wong wadon alus atene aja di yen laki demenan kula bisa selingkuhan duduk bae lawan pengen tiru sampean yen wong rumah tangga beli kudu sampai mati yen wis ora suka mending galuru ganti rumah tangga wis pegel yen wis bosen bisa diilangkaken tetep bae demam perasaan keganggu yen sadinapi ketemu kelingane sayange dikuati bane mengkene temen rasane demen bisana kang doe kelingane
kula krasa prihatin keningan janji kandhine marang ati saben dina saben bengi mikiri bos galon Mama Ali kang wis tinggal karya mimite di ning pikiran kaya kuat kaya beli ning tekade yen didadi bagaimana aku pian sun lagi nyandang cecoban mamai waini muga-muga Mama Warli bos tempur pulang kang kuat iman Mama Atta Jatiwangi waktu pengen sampean harap setia Mama Ali tapi kian bos galon sampean gawe sunaya aduh kelingan pujaan wis lawas Mas Pendi Manang Sari pisangan Mas Bana Mama Yoyo bos wedus yen bengi kula rasa kaimpi Mama Aying Mama Sangat yen turu Mama Carmini kula ora bisa lali waktu pin sun lagi genang cecoban Mama Suryadi moga-moga Mama penye bos rengge kula sing kuat iman pribasane damar gede nindunguran wong bangkanoan kayang kenen wong demen kerasa kegelangan baka panjak sedengane lindure baka panjak turung lindure ngebon maning pun ku baka miring nengen baka miring iwe bone bloli ora mangkat hari dalang beda maning dalang baka lindur beri yang lindure dalang astagfirullahaladzim dalam derak bakal ya kaderinyong sih ngomong akan los sangat protes siapa los saya jenis pemain sandiwara aku dalangnya bakal banyak wadah kan ini ngerasa lagi protes lah kasih protes lambang artine panah kawan bagus najan gawe hiburan gawe seneng ning aku aja bosen-bosen makani gulaku Gusti Resi ya kak marak ning Gunung Jati dingin gamelane iya Sari Mamai Carmini matur kesuwun ngaturaken matur kesuwun Mamai Carmini Mama Suryadi Sari Mama Panye
Bos Renggeng Mama Citra Mas Windu Gedeng supir Bong Sinarajaya Kang Ulis Kusnan Sing Widasari Mama Jikusen Kang Bebong Kokyal Mama Gendon Bapai Adis Abah Sarapin Mama Akim Mama Ayim Mama Sangat Bos Kacang Dewek Mama Ali Bos Galon Kang Ulis Iine Kedik Mas Tito Kedik Bos Wijaya Motor Mas Tito Dewek Mas Bana Mama Yoyo Bos Wedus Mas Pendi Malangsari Bos Ratu Sayur Saking Bulak Mama Fitri Mama Warli Bos Tempur Bulak Lore Mama Ulis Kusnan Mama Ulis Kusnan Widasari Dewek Mama Carmini Mama Suryadi Saking Wanasari Dewek Mama Paye Bos Rengge Kampun Nali Mama Citra Sampun Nali Mas Windu Gede Mama Citra Kang Bekumban Motoro Dewek Kajalali Salawase Bos Putri Sancang Mama Atta Jatiwangi Gede Iya. Kang Ulis Iin Mas Tito Bos Wijaya Motor Mama Ali Bos Galon Mama Ajing, Mama Sangat Bos Kacang, Mama Kunci Jamila, Mama RT Dar, Mama RT Muji Dekedik Mama Paye Bos Rengge, Bang Haji Kusen Bos Bongko, Mama Gendon, Bapai Adis, Abah Sarpit, Mama Akime Kedik Mama Arya, Mama Tio Pos Ratu Sayur Pos Ratu Sayur Mama Fitri Ajalali Selawase calon ajat dewe calon tuan rumah dewe Ajalali Bos Ratu Sayur Saking Bulak Mama Fitri calon ajat ngaturaken matur kesuwun Ajalali Bae Selawase Mama Warli Bos Tempur Mama Sobari Mas Turjan Media Motor Mama Waini Sremane Kedik Ajalali Bae Selawase Bos Putri Sancang Mama Atta Jatiwangi Gede Sareng Kang Aji Sanitae Kedik Ajalali Papai Yanti Kang Maut Minangkane grup Jamuk Leor Saking Megu Cilik Dewe Mama Warli Bos Tempur Bulak Lor Dalan-dalan Mama Warli Bos Tempur Mama Warli Bos Tempur Saking Bulak Lor ngaturaken matur kesuwun Mama Warli Gede Mama Peye Kang Bayari Bos Peye Bangkal Bos Rengge Dewe Kajalali Bos Putri Sancang Mama Atta Sing Jatiwangi Kang Bayari ngaturaken matur kesuwun Mama Atta Putri Sancange Gede Mama Warli Bos Tempur Gede Kajalani Mas Turjan sareng Bos Putri Sangirewe Gede Ajalok digawing lamun Mama Epeye Bos Rengge Bangkal matur kesuwun Ajalok digawing lamun Mama Tio Mama Arya Bos Rokoe Gede Kang Mangun Kaji Sanita Papai Yanti grup Jamuk Leor Megu Cilik Dewek sampun ok digawe lamun saumur masih kelingan Mama pengen ngajalok di gawe pusing la
Suryanti kang kacisan tai gedhe aja lali kang mau grup jamu kleor saking mekuci Mama Ajeng Mama sangat serang Mama Ali Bos Galon kang ulis iin Mas Tito Bos Wijaya Motor Mama Jikusen kang duwe bongkok ninggal Mama Gendong Mama peye Bos Renggeng Mama Ecar Mini sing Wanasari Dewi Mama Suryati kang paling edan Mama Citra Mas Windwe Geding minangka supir box Sinarjaya kang ulis Kusnan serang Mama Yoyo Bos Wedus Mas Penti Malangsari sareng Mas Banae Geding aja ngeluh najan aku ketunggon sira-siraan gareng manusia iki saling butuhaken apa maning gareng ketinggal ning ramane Kakang Semar ninggal sira-siraan nggih Bapak tua Semar ku bakal blenak-blenak plas mangkat beli permisi boten malah jari tangga Semar majening kanan ning Jakarta ning Banter Gebang lagi luru bodolan mungkulannya beli percaya Semar mesem aja samar badrana ya badra ulan naya tuntunan padang yang wulan pada karo padang pikirane Kakang Semar bisa kanggo tuntunan mulane duwe anak 5 duwe IP 1 duwe putu loro anake Bagong Pitarota duala ceblok cungkring IP-ne curis putune bakal buntung kelawan gareng wolu kabeh salah Kakang Semar iku perlambang gareng perlambange manusia urip kedodokan lawang sana endi buktine kono mata pira loro bolongan jungur loro jumlahe 4 kuping loro jumlahe 6 cangkem 1 jumlahe 7 kurang loro gerayang anak ning ngesor ning ngarep karo ning nguri nah iya depan belakang ya bagian ketek resi puniko pendita bisa nyalakakne ya kudu bisa benerakne goblok lho goblok kewong sudah wis ngene ini nyong goblok sirane pincen wis sing kang alai wis Abasari Pegeding Papendon Mama Akim Mama Warkade Geding Jalali Selawase Sereng Bos Roko Warung Bapukan Tinelangan Budaya Mama Warli Bos Tempur Sereng Mama Sobari Sereng Mas Nurut Janik Mama Iwaidie Geding Bos Putri Sancang Mama Atta Jatiwangi Bos Ratu Sayur Mama Piti Wong Bulak tapi bakat dalang Jawa Tengah Ki Mantep Sudarsono Anom Suroto Pandakawan kumung papat Semar Gareng Bagong sijine maning ku Petruk langkat jungkring anane Petruk palsapae pada isyarate pada panah kawan papat asale manusia sing barang papat ajining banyu ajining geni ajining angin ajining bumi
Mampan anak pertama arane Bagong. Nyalip ya Gong. Ayo pengen weruh. Artine Bagong ku pripun kudu Bapak Kiai. Aja lo ngundang Kiai ning isun ah. Ai Bapak Resi ya. Artine Bagong sira kudu gelem ngrobah ning omongan bohong. Asale Bagong mah gede bobade. Pantes dijawab pengkono. Artine bakal buntu. Hari bakal ku bahagia, buntung buntu. Sing sapa manusia nutugi kebahagiaan bae, niscaya bakal nemu dalam buntu. Ari artine gareng. Artine gareng iku gage panjak painen goreng. Aja dirongokna Bapak panitia awas guyon bae tua-tua begini. Songaran bae kini. Ari namanya paling panjak dingin si untal-untal. Dalang mah belilok untal-untal.